sedhek mata dan salewa atiku tak bisa lali into kecil nila dia tinggi amat banyak kulit bersekosa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tasik semangat nggih, Bapak, Ibu. Tasik semangat nggih. Alhamdulillah. Ayo Mas, langsung. Kembang turi gak peno kolop nek ketumbar kebek sak wadah dituturi gak peno turut nek diumbar gak sapa omah nek dituturi ya dirungokno kelambi biru ndukur centelan nek golek ilmu sing temenan zaman saiki dolor zamane teknologi awak dhewe serba gampang nek goleki nomor pesantren sing dadi omongan polahe memakan puluhan delok bangunane cagake cilik-cilik sing penting angger dadi pembangunane gak diawasi nek roboh kaya ngene memakan korban santri pancen musibah gak ono sing ngerti tapi awak dhewe iso antisipasi selalu waspada lan hati-hati supaya musibah gak
mengenai diri pribadi. Langsung dan kenal. Kalem-kalem mas. Enak. Jaman saiki jamane wis canggih, enom tuwa cekelan HP, digawe dolenan ket esuk sampe sore, nganti klalen kewajibane. Dulur-dulur ayo sing waspada, apa maneh ndelok berita. Jaman saiki jaman berbahaya, berita bener iso dadi salah. Wis akeh racun oni korban berita hoax nang jero HP. Jare kasus ngono, jare kasus ngene, nanging nyatane gak ana buktine. Mulane iku ayo sing ati-ati. Jaman saiki jaman modernisasi, awak dhewe ngetik diceng teko mburi bareng kliru, ngomong iso mlebu bumi. Namung semanten kidungan kula monggo pinarang ingkang sugih. Alhamdulillah saged kepada malih kali dulur peranti nggih. Tidak usah berlama-lama. Kita akan kedatangan tamu langsung turun dari pesawat dari Jakarta ibu kota. Siapa lagi kalau bukan inilah Denny Cakwan. Tepuk tangan saudara. Bintang tamu istimewa. Glodok pengantin kesel, selamat malam. I love you. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Masalah anyep, Ayem mas. ayam, kayak kerupuk. Heeh. Mergo udane ket sore, ket awan gak terang-terang. Gak terang-terang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masalah ket sore udan gak terang-terang. Alhamdulillah saiki wis terang mas. Saiki terang. Mergo apa? Apa? Masalah aku teko rene balek udan gak terang. Sampe teko udan sih. Udan aku nggawa uyah. Sampe apa? Ambek uyah tak gelek pojok saburno kabeh nang desa Glundung. Mbok sebarno Tak kabeh. sebarno kabeh. Ambek apa? Ambek tahu. Ya lak bakul iku jenenge. Heh, Ya lak bakul. lah sing penting kan terang. Kon nerang udan iku ya mbok gawe apa bunga-bunga ngono. Yo wis tak obong-obongno nang guri men tak obong-obongno mawa. Kon gawe mawa. Gawe mawa. Mawa areng iku. Iya. Ambek apa? Ambek jagung. Wah, ngono ku. Lah ya apa? Lah bener sih tak obong-obongno mawa ambek jagung. Ya gak.
Jenenge ora udan iku yo syarate akeh, gak kuthok. Ya iku wis syarate termasuk. Yo gak ngono to. Lha apa? Awak dhewe ditekano mrene. Iya. Silaturahmi bareng warga kene warga Glondong. Warga Gulung Komeng ya. Lah Glondong. Heh? Glondong iki gak Gulung Komeng lah. Jenenge dusune iku dusun Glondong. Oh, dusune Glondong. Lah apa Golong Komeng iku? Iya. Awak ditekano mrene. Iya. Alhamdulillah to. Ya alhamdulillah. Iya seneng awakmu. Ya seneng mau ditanggap, gak seneng ya apa? Maksudnya awakmu teko mrene iku. Ya. Mbok apa ngono nyangoni wong kene apa ngono? Nyangoni apa wong aku rene iki lek sangu tambah nyangoni wong-wong. Maksudnya awakmu wong kene kabeh ku tuturana kandhanono ngono lho to. Lah wong nuturi bojoku gak iso nuturi wong-wong. Maksudnya wong Ya apa sing arek rek? wong kene iki dongakno. Ayo didongakno. Iya. Didongakno sing apik. Kon tak kandhani dongakno sing enak. Iya apa carane? Tuku kloso nang Kediri. Cakep. Wah, Kon niku kate lapo kon niku? Dongakno sing apik. Lah dongakno sing apik. Muga-muga wong kene kabeh akeh rezeki, Iya. panjang umure. Panjang umure. Kaya ngono lho. Iya, kuwabe wong desa Glondong panjang umunge, kuwabe mati wong Glondong urip dhewe. Ya gak ngono maksudnya panjang umure iku digawe umur sing barokah. Lah panjang umure urip dhewe. Ya gak ngono iku lho apa? To. Ya apa? Seneng ya awak beda-beda kene ya. Yo seneng wong ditagep kok gak seneng ya apa? Ketemu wong kene kabeh masyaallah rukun. Rukun adem ayem. Dadi Sing wedok ayu-ayu, masalah. Klemis. Budal mas simpangan masalah ambune minyak wangi bel-bel. Sing lanang iso kulu-kulu. Yah, masalah. apa? Sing lanang kulu-kulu ambul balsem. Padahal si wedok ayu-ayune kaya ngene. Heeh. Ngene iki bentuk perjuangan dari seorang laki-laki. Masa sih? Loh, bentuk perjuangan seorang laki-laki ingin membahagiakan seorang wanita. Ya iki wujute nang kene iki. Ngono. Iya, omongane ono paribasan. Apa? Bermain apa iku? Blowing kena kaca. Heeh. Sing wedok glowing, sing lanang Golong Komeng. Ya iku. Ayo gak ngono. Ya, Menurutku sing wedok iki bener. bener apa? Duh, delok tontonan, delok lodrop. Iku kudu pakaian sing apik, sing sopan, sing santun. Iku ngono gawe menghargai wong lanang to. Yo gak menghargai tok tak kandhani ya, tak kandhani. Aku mrene iku senengku kok apa? Ambek nostalgia ambek kanca-kancaku sekolah biyen. Kan ketemu kancamu. Ketemu kanca-kancaku sekolah biyen masalah ngrowok nang guri ku mangadang barang. Tumplek Tumplek nang guri kancaku SD. kancamu SD. Kancaku SD. Awakmu mlebu nang pawon. Mlebu nang pawon balek aku dikai mangan. Dikai mangan? Sego jagung. Jagung. Iwake klothok. Iwak klothok. Sambel pawet wes. Wah. Senenganku kok yo jelek kancaku iku. Sing ngepeno mangan ya kancamu. Kancaku Sopo? Suni. Sapa? Suni kancaku SD biyen. Ya Allah, masalah yo jelek Suni ambek aku iku mang. Senenganmu yo. Senenganku. Jagung ambek klothok. Iya bareng aku mangan kesereten. Kesereten. Ya Allah, kancaku liyane teko le. Heeh, kancamu. Gowo es teh. Ketepaan. Ketepaan kesereten emang sego jagon gak ono es teh. Wakil kelasku biyen. Wakil ketua kelas. Wakil kelas. Sopo? Wiwi. Adi Wiwi ini mang. Wiwi ku ya wakil ketua kelas. Wiwi wakil ketua kelasku biyen. Gawano ngombe. Gawakno ngombe. Lah yo mari mangan ngombe es teh. Ngombe es teh. Aku pengen kopi. Teneng ae to. Prima dona SD biyen awak dhewe kok teko gawakno awakmu kopi. Wah, prima dona SD ku biyen. Teko rene. Teko gawe kopi. Sopo? Kemi. Endi wonge? Kemi ku mangan guri mang. Aku teko langsung masalah ngene. Ya apa ya? Aku teko. Wah, aku aja diceluk-celuk lho ya nang panggung. Gak Kemi glani aku ngono. Saiki wendel Kemi. Biyen iku masalah wayu mblak-mblak. Wayu. Saiki lihat dalah wireng. Ono ya gak ngono masih ngono ya kancamu. Mari ngono ya, ambek Kemi ngene. Lah kok kancaku teko situk lawemu saiki. Lawmu Nggawa rujak manis. rujak manis. Aku digawakno rujak manis. Karo kancamu iku. Iya. Sopo? Endang.
Endang awake gopedhe. Endang wae gawat kowe ya iki. Kan biyen yo ngono. Gak biyen cilik kok. Biyen cilik. Biyen cowok cilik kok. Mari ngono to. Mari ngono aku digawakno apa mang sambelan tahu gak salah iku mang. Ambil sambelan tahu. Sambelan tahu. Kancamu pisan. Iya. Sopo? Sitiwati mang. Sitiwati. Arek wis mulai kabeh. Mulai kabeh to. Lah aku yo akhirnya yo apa iku mang Apa? masalah teringat masa lalu. Iya. Biyen tau pacaran SD nang kene. SD ben nang kene tau pacaran apa? Pacaran tapi wis putus. Wis putus. Iya. Lah lapo? Lah lapo putus? Aku gara-gara yo gak lapo-lapo aku putus yo. Gak cocok. Gak cocok. Mari ngono. Yo aku pacaran dhek ambek dhek. Ambek arek kene. Iya. Sopo? Rokani. Rokan, lho iku lho Rokani. Iya Rokani saiki rondo. Rondo sewa ke? Aku lho. Iya, gede kok. Gelane pacar. Biar Rokani, Pak Polo Heri. Masalah Rokani biyen cuwita mbek aku Pak Polo. Saiki wis gak. Apa? Barang ambek Rokani aku putus. Lho kon putus maneh. Putus. Apa kok putus? Gara-gara aku konangan selingkuh. Ono orang ketiga. Ono orang ketiga. Sopo orang ketigae? Rita. Saiki Rita dodol bakso. Rita saiki nasi Iya, saya. bakso. Dodol bakso sih. Aku mang mampir ono kok nang ngene Rita. Nukoni baksone. Nggih Pak Polo nggih. Pak Polo Heri luar biasa. Luar biasa. Sampeyan padha sing Pak Polo ambek aku. Wah, aku pengen tadi warga kene gak situ Pak Polo. Wah, ngono iku. Mari ngono. Barang ambek sapa iku Rita gak situ gara-gara kakek mangan bakso. Aku putus maneh. Kon putus maneh. Iya, aku oleh kenalan nyar. Oleh kenalan anyar. Ayu tambah ayu. Iya. Sopo? Prapti. Prapti. Iya Prapti. Iku kenalanmu ya? Kenalanku. Kan sing teko arek iki, Mang. Rokani yo gak teko. Ya iku. Rokani. Halo. Ya Allah, cintaku. Cintaku Rokani. Oh, jangan kau dengar. Jangan kau dengar, itu memang tidak benar. Hei, aku pangling sumpah. Apa mangling? Rokani ben wayu putih glowing lho. Lah iki saiki ngono. Matur suwun. Pak Polo, kemen garene lapo Pak Polo? Engko Kok sik jarene. Iku mang lho sapa iku mang? Rokani. Rokani ben cuwita mati ambek aku. Nih, sepurane yo. Gara-gara kalah weton awak dhewe gak iso iku. Lho iya, Bek. Hitungane gak pas. Hitungane gak pas. Ketemu selekor mbok pira ngono? Mbok 15. Akhirnya gak oleh. Lah mari ngono to. Ya apa maneh aku akhirnya gak iso bercinta maneh akhirnya. Tidak menemukan jodoh yang tepat. Gak iso menemukan jodoh yang tepat. Aku sampai saiki gak iso move on tutur Rokani. Gak iso move on awamu. Mang sadurunge tanggapan aku mampir nang ngene Rokani ya gitu. Makane kok ndelok. Aja ngomong-ngomong tapi tak ceritani. Iya apa. Aku mampir nang Rokani. Heeh. Nih aku tak rono nang panggung sik ya mung digrebek wong-wong ngono. Aja wanto sayangku. Kon gak oleh metu teko omah. Gak oleh dejek kangen. Heeh. Aku didelikno nang ngene nisor iku lho bayang. Digrebek wong-wong. Lho. Iya, Mari ngono kon digrebek iku ya. digrebek aku digawa nang balai dusun. Balai dusun. Untung dulurku nang kene dadi keamanan nang kene. Selamat. Dadi linmas ya. Dolarmu dadi linmas. Dadi linmas. Sopo? Aris. Aris iku dulurku sampean gak re. Dolarmu iku ya. Dulurku. Dadi linmas. Aris yo ngono kowo tok Aris kok. Lah ayo dadi linmas kok koyo ngono. Nandi wonge mange. Andi Pak Polo. Sampeyan ket mangitung tok ae. Wah. Ya suwun. Kena gitu bensin kok. Loh, iku lho nangis iku lho. Yo. Kon nangis tok. Arek sendepet ngene. Lah yo. Lah apa? Kesawen. Hei, Lah apa? Aku wis bakal dadi penursa. Wis,
Udah salah. Kasih nggak tadi bentuk sawesan. Mati yo ae. Ndak ya mati. Nduh. No. Ya kan gak gelem dadi menungso iku lho lapo. Pegel aku. Apa pegel? Nganu titik salah. Heeh. Nganu titik salah. Kayaknya tadi menungso iku dibakno. Kae dadi menungso. Kayaknya. Terus kon kepengin dadi apa? Aku tak pengen dadi PT ae. Duh. Lho, dadi PT iku lho kon lapo kok dadi PT? Dadi PT iku. Apa? Isu ya, isu keloro. Awan titik berbabat. Titik telung gak bayar. Mari. Enak. Terus Berbabat ya. Berbabon. Pokok. Telung gak bayar. enak dadi PT. Enak di PT. Sopo-sopo celungkruk gak bayar. Iya. Nek nasibmu kon wayahe megengan, kon dijopok nek dibeleh, mati kon. Mati. Dadi ayam panggang kon. Ada yang bangga. Iya. Dadi ayam geprek. Geprek ya. Aku. Kayaknya ada ayam ya. Gak enak dadi PT. Ya wes tak dadi iwak ae aku. Lah apa kon kepengin dadi iwak iku? Enak dadi iwak iku. Enake opo? Enak nanti kaya teman, gak ditilang. Duh. Jenenge iwak nandi-nandi ku gak eleman peng gepeng. Delaya enak iwak. Kon tuman iwak heleman. Ya kalau sih. Iwak kan di heleman iku. Ya makanya enak, gak ditilang. Enake dadi iwak. Gak ditilang. Kan ditilang. Iya. Ya gak enak. Enak. Dadi iwak gak enak. Masuk kaya enaknya. Kondo kali dipancing wong, Sebagai. dibeleh, digoreng, disambel, Ayo. Dikai kemangi. Jadilah sambel wader. Dipangan kon goblok. Sambil water ya. Iya. Manganku ya. Gak enak. Kaya ya. Enak. Ya wes. Aku tak ada sabun ae. Sabun Lifebuoy. Sabun apa? Sabun Lifebuoy. Sabun oleh boy. Sabun. Gak enak. Lapo enake dadi sabun iku? Enak, nak toko ya dicanda arek wedok. Kalau boleh. Nah, baru kalau boleh nak jeding. Kelambiku dibuka. Kelambimu dibuka. Iya. Kon meneng ae. Ya bener ae ora aku sabun. Ya, baru aku didele. Didelek. Didele ya. Plek. Heeh, plek. Arek wedoke dapat baju. Lho, arek wedok buka kelambi. Kon yang delok. Delok. Lah kok kon meneng ae? Ya meneng ae ora aku sabun. Terus. Baru dibukain kabeh. Iya. Aku dijebak maneh. Plek. Plek. Plek dikosok-kosok enak rai. Lah. Iya. Kon yo meneng ae. Meneng ae ora aku sabun. Terus. Bareng nak rai, bibine halus. Halus. Heeh. Terus badan pitik. Atu-atu. Mana nak kene atu-atu. Lah dan maneh. Nak nisare keronjal. Kon yo meneng ae. Ya meneng ae ora aku sabun. Iya apa, Peng? Bareng nak keronjal ya. Iya. Badan maneh nak weter. Badan nak weter bareng badan menisor. Aku merosot. Terus. Tiba nang WC. Kon yo meneng ae. Meneng ae. Lah apa meneng ae? Ambut rek tok. Wah, ngono kok. Dadi sabun. Dadi menungsa wis disyukuri enak gak enak uripe awake dhewe wis kaya ngene. Ngono ya. Aja kepengin dadi liya-liyane. Ya ada menungso ae ya. Bersyukur. Bersyukur kepada Tuhan. Iya, alhamdulillah ngono ya. Alhamdulillah. Disyukuri. Wow. Oh wow. Ada cewek. Sweet. Ya. Apa? Mbak Bang. Ya pengen Loh, cewek. Mau kemana cewek? Cewek. Hei cewek. meneng ae, Peng. Lak meneng ae. Takon sing temen ta. Takonono sing temen. Ngono iku nek delok entek dandanane ya. Ngene iki koyo meton pondok kowe. Lah padha. Iya. Wong muslim. Lah Muslim. Muslimah. Berarti kudu gawe bahasa sing sopan. Bahasa sopan, bahasa Arab. Bahasa Arab. Oke, iso aku. Iya. Ngene iki katam pisan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa? Kok niku nyapa arek wedok nggodha arek wedok kok innalillahi ku lho. Cari bahasa Arab. Mas awak ya gak ngono peng sing apik. Sing sopan. Sing sopan. Tapi dijawab ngomongan ket mang gak nyaut ta, Peng. Cewek-cewek. Pirawan. Ah, kok piroan iku lho? Tadi bakal gak jawab. Tak kandhani ta. Kayak bisu. Arek iki koyo bisu. Kayak bisu. Bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Gawe bahasa isyarat. Isa aku. Ya ayo sih. Aduh, kebentuk. Apa? Ngene. Sudah, turun mari. Apa? Ayo, melok aku sepeda motoran. Tak tukokno emas, tak tukokno ali-ali. Ngene iki ali-ali ta. Gak ngomong kon. Ngene. Ali-ali. Apa? Are apa? Lawo. Wis, Wes. wis. Wes. Aja lek nyangkem. Wes. Ampun. Gak iso awakmu sing sopan. Disawang wong sakmene kae. Ngisin-ngisini wong wedok. Enggak. Belajar takok, Dik. Jenengmu sapa, omahmu ngendi? Lah ya. Gak iso kon. Iya, Kak. Gak iso. Gak iso. Iya. Iso ta gak? Iso. Lek gak iso tak warai kon. Lek iso tak warai kon. Ayo tuh. Oh, wong kok belajar sing sopan kok. Iku lho. Seneni ta joget-joget? Enggak. Lawo. Awakmu jane meneng-menenge wong, Kok tambah melok gak bener karo menungso-menungso ngene? Boten. Boten. Guyon. Napa? Kok niku Guyon. Anggenmu aku gendakamu ngono. Anggenmu gendakamu. Sing genah. Gak iso takok sing apik. Ikaiku. Apa? Ya ampun. Bantingan naik kesopan hari ini. Kok sing apik. Lah iya. Aku gorong mingkem. Kon kok wis wani kurang ajar maneh? Sumpah. Kayak aja. Anggenmu iku aku arek selawe geblak dhewe ngono. Iya, Kak. Disawangmu sakmono kae iku gak sopan. Iya. Ngono gare mangkele atiku. Iya. Gak iso ta? Hah? Iya, Iso. Apa perlu tak warai? Iya. Isin aku. Heeh. Aku isin cak atiku. Iya, Kak. Dikandani kok ngon sing apik. Cek nek ge contoh arek nom-noman. Iki kono sing nonton iku arek nom-noman yo arek cilik. Nek kon gak sopan iku garai. Mangkele ati. Kalau resen. Ada golongan. Gak. Kowe iku menenge meneng, tapi kok jeladik tanganmu. Guyon. Gendakamu ngono ta aku? Mbok anggap apa aku? Mbok anggap apa? Kene Dijar-jarno tambah suwi tambah kurang ajar. Apa? Boten. Ya apa? Amis. Are. Situ nduk kene sur kene ta. Apa? Cewek, jangan marah-marah. Gak marah-marah ya apa? Lah awakmu gak sopan. Iya enggak, aku gak marah-marah. Iya, gak marah-marah. Aku sing marah. Oh iya. Ngene sayangku. Sayang. Sayangku. Ngoco sak gurunge nggodho arek wedok. Wong praenmu kok kaya bayi stunting kok kathek ganggu arek wedok lho pantes ta? Ya wis baba.
Sayang, sayang. Apa? Sayang mana? Ngono keceplosan ae. Iya. Sing apik. Gini loh, jangan marah-marah. Lah takoni karepmu piye? Heh, kamu. Lah aku seneng awakmu, aku cinta padamu sayang. I love you, Paul. Kon sayang sakmene kon gedok ya. Lah kedok Diapano? disangga. Sik, awakmu. Apa, Pak? Apa-apa? Awakmu nggodho aku lho karepmu apa? Gak karep apa-apa, guyon tok ae. Guyon. Awakmu. Bercanda. Aku. Awakmu. Aku. I love you, Paul. Cinta. Aku sesuk kok wedi dhewe sak mbak iki. Tak pikir-pikir lho kok koyo klarap ngono. Ya wis baba. Kon kok seneng mbek wong ngene iki sih. Lah apa sih? Kon kok seneng barang laraan ini iki. Barang ayo apa sih api? Awakmu ngerti sih? Apa? Aku iki rondo. Kok ra iso sih golek perawan? Nah, Perawan saiki gak enak. lah kok iso kon ngomong perawan saiki gak enak? Kon garap ya? Apa? Saiki ku akeh wisan. Apa? Perawan rasa rondo. Terus Iki beda. Apa? Rondo rasa perawan. modelmu sok-sok ngerayu. Saiki ngene, awakmu cinta. Cinta. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Aku yo gak nolak, yo gak nrimo. Tapi awakmu nek iso ngalahno jagoku, bakal tak pek bojo. Lah ya iso. Temen lho ya. Temen lho ya. Entenono nduk kene. Ojo. Ya. Entenono nduk kene. Oke. Kon ojo ngriyayo lho kon lho. Kon berarti ini. Gocek kakekmu ngono ah. Hah? Kon ro jagone ta? Ya, tenang ae aku ini. Kon kok diantem pisan mati apa kon? Duh, siap aku lisan. Kon siap mati. Siap. Alhamdulillah. Kon kok ngriyayo sih, Peng. Gak ndeloki wonge sak pira diiku Tenang dhisik. ae usah. Percaya aku. Demi apa ngene iki? Demi Tuhan. Duh. Demi cinta sih. Oh iya, demi cinta. Nanti kamu aku gak kerungu ah. Lho apa? Kon gak wani kon. Gawani. Kon gak wani. Kawani itu. Ah, la la la. Didugelut gak wani. Kawani. Didugelut gak wani. Gawani. Awakmu Kok ya aku ya wani? mergo kepengin oleh bojo ayu. Iya. Ya wis Demi cinta. gak apa-apa, tak dukung Mak dukung. supaya kon oleh bojo ayu. Oke, tut. Oke. Masya Allah, Siapno kentut. kursi. Iya. Copoten kelambine. Kene kae. Iya. Ya Allah. Copoten perkosaan diluk arek iki. Enggak. Kon jare wani ngono. Iya kan dicopot ah. Cek enak gerake, cek gerak. Ya Allah. Gerak sing enak. Gerak cek enak. Gerak cek enak. Iya. Ceplo. Sakal. Iya kok. Masuk angin. Kon wanita gak. Ya. Wani ku mesti sam. Ini ada ya. Iya sih. Ya Allah. Nah. Bagaimana tangan bah? Iya kabeh. Wong ape gelut kok yo. Peng. Ya Peng. Ya Allah Peng. Lah kok kaya delok ana kaya kelotok tawa ngene. Lah ya wis baba. Asline kon niku didu gelut, Oh, didu gelut, gelut. didu tinju. Wani. Tak dukung. Ya, Wani kon. wani aku. Hah. Yo. Supaya oleh bojo ayu. Pakai ini Apa sih itu? handsbox. Apa wong kaki? Aja ngenyek iki. Iki ngono wis diasmai teko kiai. Lho, jaspai. Sing tengen rumah sakit, sing kiwa kuburan. Kuburan. Sing tangan rumah sakit. Kiwa. sing kuburan. Musuhmu mbok antem gletak Mbok antem. kono oleh bojo ayu. Oh, bojo ayu. Oke. Ya oke, siap. Soalnya dia jago. Senang ae. Ini kali. Wes ndur. Dibenakno iki lho. Iya, Kak. Cek gak. Para cek gak loro. Ya Allah. Jangan talak, jangan tanding kok yo. Lam. Hei, hei. Peng. Peng. Tolong kamera. Kamera Kon iku lha apa? harap disensor. Kok nggawa tikus nek kene iki lho. Ayo, melu ae. Oh, ora. Awakmu
Iku bagian banyu. Aku banyu iki. Banyu, Ah. ya. Oke. Wanto persiapkan. Eweng. Ayo. Kamu. Loh, Kamu. kono iku. Sing sangar ngono lho. Wanto bagian. Endi? Ah, sing sangar. Aja wedi. Iki wis diasmai. Ya saya. Tengen rumah sakit Kilo. kuburan. Bulan. Musuhmu mbok antem gletak kon oleh bojo ayu. Oke, siap. Siap no, kamu banyu ya. Ngerti kok bojo ayu. Jangan percaya. Baik, selamat malam hadirin sekalian. Ya. Selamat berjumpa di area tinju. Area tinju dunia kelas berat. Area tinju dunia kelas berat. Kelas berat. Ini adalah Mr. Gaping. Nyamar. Ya, nama. Nyamar. Nama. Iya, nyamar. Nama. Masuk cukup. Menengosik tak siar nih dhisik. Hadirin sekalian, acara tinju kelas berat malam ini dalam rangka perebutan piala wedoan. Iya kan, cek oleh bojo ayu. Heeh. Percaya pokoknya. Kami panggil juara bertahan. Inilah Michael Taji. Inilah Michael Taji, juara kelas berat dunia. Asik. Yang tidak pernah terkalahkan. Ini bisa. Hah? Kon gerung-geruh musuhmu, Wes gak ada. nggak takut? Harus diblas. Nggak takut? Harus diblas. Inilah musuhmu. Ini. Loh. Lapo, Peng? Lapo. Kembali ke jagal. Ojo wedi. Nah. Gak. Iki rumah sakit, iki kuburan. Cuma jagal hiburan. Menang kon. Tidak apa nih. Kon kok pengen oleh bojo ayu ta enggak? Ya wis gak kepengen oleh bojo ayu. Wani lo. Tadi. Iya. Sebentar. Belum dimulai. Gepeng. Kon kepengen oleh bojo ayu ta enggak? Nih. Iki rumah sakit kuburan. Menang. Jangan takut. Ayo. Silahkan duduk. Silakan duduk, Michael Taji. Silakan duduk. Hadirin sekalian, kami perkenalkan kepada Anda. Hai, Master Gepeng. Kamu petinju dari mana? Dari Samaria. Mana? Hah? Samaria. Samaria. Petinju dari Samaria. Samaria. Michael Taji, Anda petinju dari mana? Jurang Kuping. Ini dari Samaria, ini dari Jurang Kuping. Hadirin, ternyata kedua petinju adalah bekasnya Germo. Nyamar. Kami perkenalkan Saudara Michael Taji, berat pukulan 2,5 kintal. Iya.
Aji berat pukulan 2,5 kintal dan Michael Gepeng berat pukulan 2 on setengah. Nyamar. Kok lu? Duduk. Sebelum dimulai tolong didengarkan peraturan tinju. Kedua petinju diharap mendengarkan peraturan ini dan jangan melanggar. Kalau ada tanda nong 1 berarti tinju dimulai. Anda boleh memukul. Sewaktu-waktu ada nong 2, waktu habis, Anda tidak boleh memukul. Siapa melanggar dinyatakan kalah. Hadirin sekalian, sebelum kami mulai, kami panggil pembawa ronde dari Amerika Serikat. Inilah Miss Rubingatun. Inilah pembawa ronde pertama. Inilah Rubingatun dari Amerika. Pembawa ronde kaya ular keket. Kacau. Demikian pembawa ronde dari Amerika, namanya Rubingatun. Hadirin, marilah kita saksikan bersama pertandingan tinju kelas berat dalam rangka perebutan piala wedoan. Waktu dimulai. Lu gak banter belas dulu. Banter nah. Ya, awas. Iya. Balas. Iya, pukul lagi. Iya. Pukul lagi. Iya. Gak Namun gak sih bener ya. kok gak muni blas ini sih. Ijono sing gede apa? Oh gak muni blas. Gampang. Duduk dulu di banyu. Di banyu dulu. Kayak pitik ngono lho di banyu. Istirahat. Ya wis pokoke di banyu ngene lho. Ah. Biar sehat. Tet itu. Ah iya bagus. Biar sehat. Biar sehat, kamu biar menang. Kuat. Ya. Iya. Demikian tadi hadirin sekalian ronde yang pertama. Kemudian yuk kita saksikan bersama ronde kedua. Yuk Miss Rubingatun. Ronde kedua. Ronde kedua. Gepeng nggak boleh gitu, Peng. Petinju numpak kuda nil. Remek awakmu.
sih, Pak. Apa? Endok saya digepuk. Pembawa ronde kok kayak bakul geladi ini. Ayo masuk pembawa ronde. Isi kak gelem mudun. Asik. Melorot. Gak ada sing tayo. Gak ada sing tayo. Hadirin, yuk kita saksikan ronde yang kedua. Mulai. Hat. Ya. Wow. Awas, hati-hati. Pukul. Ya. Ya. Sikat saja. Iya. Ajar dia. Iya. Iya. Waktu habis. Waktu habis. Di banyu, Mas. Di banyu cek sehat, Mas. Di banyu. Waktu habis, tidak boleh memukul. Harus patuh dengan peraturan di banyu. Nah. Biar sehat. Sehat apa masuk angin ya? Biar sehat. Hadirin, sebelum ronde ketiga, yuk kita saksikan gerakan lambat. Tayang ulang gerakan lambat. Gepeng, dengarkan. Kok ngomong aja? Dengarkan gerakan lambat tayangan ulang ronde kedua mulai. Ya, gerakan lambat. Iya. Iya. Gerakan lambat. Iya. Iya, pukul. Yo. Waktu habis. Jangkrik. Gerakan lambat, tayangan ulang. Tayangan apa? Pengarapin ngadep kok tung-tung. Baik, hadirin sekalian, marilah kita saksikan ronde yang terakhir, ronde yang ketiga, ronde penentuan. Siapakah pemenangnya? Siapakah yang akan mendapatkan piala wedoan? Ya. Yuk kita saksikan ronde yang ketiga. Mulai. Awas, terakhir. Sikat saja. Iya, iya. Iya. Terus ajar dia. Iya. Kalian jauh. Hei, habis. Waktu habis. Waktu habis. Mudar pisan. Wis. Wis. Sokun dilawan. Hahaha. Mati re. Ya Allah. Mati. Mati. Sokun dilawan. Oh. Mati kabeh rek. Dia sampai ke polisi, aku di penjara, aduh. Cari kontak rumah sakit, kuburan. Tak coba ya. Aduh. Kasih dah.
kasih dah. Wah, kurang banter kayaknya. Coba bisa ngeras. Iya. Bila kerasa. Bila kerasa. Ibu apa sih? Kakek. Kasih dah. Ya, nanti dia. Ya, sebelah ini. Kuburan. Coba. Iya. Lu. Rasa. Kasih itu. Lo coba. Iya. Lu mati. Jelas mati. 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 Atuh tablet. Wah, mati kabeh. Mbak. Mati kabeh iku lho ya apa iki nek? Waduh, urusan polisi iki. Gara-gara sampean iki. Gara-gara sampean mbok ditinju, mati kabeh iki lho. Deloken sing pembawa rondo melumah lho deloken kaya kuda nil iki lho. Kene Cak. Aprek awake dhewe iki gak kecekel polisi. Terus? Ayo golek blarak sing garing. Damen. Damen sing garing. Diobong, awake dhewe wis gak ana bukti. Disaki bensin. Ayo tak obonge, ayo. Hei. Kok ngasih tak obong? Petinjuku wis Mari. Ayo mulai ya. Kelakuane Taji. Lapon ndoke mbok ideg-ideg iku. Mamulo rek. Nek ana urusan wedokan aja diriwangi geger. Yo ngene iki dadine terus tukaran. Lah, timbangane tukaran gegeran perkara wedokan bengi iki Ludruk Budi Wijaya ditanggap dulur glundung Pranti. Iya. Hajate sedekah desa. Digawekno lakon rame, lakone permintaan. Iya. Lakone sogol pendekar sumur gemuling. Apik. Ayo jaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.